Aku pengen duwe pacar piye Pak Guru. Aku seprone duwe pacar. Gampang, kowe sekolah nang kene tak jamin urusan percintaanmu lancar. Iki diwaca tutorial cari pacar. Kowe gur kudu kenalan, terus konconan, cedak, nyaman, tembak, terus jadian. Ngono Pak Guru. Tapi iki berlaku dinggo sing raine support. Nak sing raine ora support, kuwi proses konconane iki lumayan blibet. Kowe isih dadak nukokke kuotane, ngeterke rono rene, bayari mangane, ngejaki dolan, nukokke martabak mbokne, ngoleh-ngoleh adine. Durung mengko nak ketemu bapakne, raimu nyaingi kaya ngono. Kowe isih dadak nukokke rokok bapakne, ngedusi pitike, ngeritke wedhuse. Tol kabeh iki mau belum tentu kowe ditampa. Mulakno ya Le, nek kira-kira raimu ki ora tertolong, dompetmu kudu iso menolong.